wedok karo aku lanang. Kita wong lanang bojo karo wong wedok ayo paket. Iku ya saru. Lho. Aku Sumarse. Apa? Sumarse. Tarik sip. Kupingmu Ya kebelarang. kuping mik. Sini ngaji. Sapa? Wes tak jebeng sing ngombo ya. Sumarse. Sumarse. Nah, teko karepe apa? Lho kowe kok liwat tengah alas dhewe ora karo bojomu. Iki ngono lak ya dalan. Lak ya lumrahe ana wong lewat iku. Malah ning kene lak ya kowe sing ngajani marang aku. Iya lumrah yo lumrah liwate wong lumrah. Ya ta? Ning kok ora nggawa golok. Oh kowe iki wong wedok lho. Lah iya. Umpama lewat tengah dalan dioyak kewan-kewan sing gedhe. Oh, kok nganti kowe kraos macan. Ya ora apa-apa wong aku wis kulino lewat kene. Anane aku ning kene dhewean kuwi lak ya mergo aku iki ora duwe sapa-sapa. Ora duwe sapa-sapa. Kowe ora duwe sapa-sapa. Nek ngomong iku sing nalon-nalon. Iki omong karo wong wedok koyo ngono. Lho dene tak tekoki. Jenengmu sapa? Sumarse. Lah kene iki lho contone. Aja karo Kowe kira-kira ndek bojo apa durung sih? Hah? Kowe ndek bojo apa urung? Lho sampeyan iki malah takon karusen karo ngrangkul-ngrangkul. Jare kon alus, adaane yen to ngomong karo wong wadon, kowe kudune sing alus, sing lembut supaya wong wadon kuwi ora wedi. Nanging lak yo aja ngrangkul wong aku ora Lah kudune piye? Kudune piye? Kudune piye? Sampeyan ning kono. Wis yo, bapak nang ndi? Aku ape nusul bapak. Ayo tak terke. Ayo tak terke. Lho, kula kan ngerti aku arep nusul ning ndi. Aku yo ora ngerti bapakmu. Lah iya. Kowe iki tak kancani golek bapakmu. Mergo iki alas sing gongling-waling wong. Mengko yen to kuwi badhok macan. Sing kelangan ora wong tuamu dhewe. Aku uga melu kelangan jare. Pemen kelangan. Iya. Lho, ketemu pirang perkara. Wong ayune koyo ngene kok wong matine dipangan macan. Apa ora nggo heman? Kowe kira sapa-sapa aku kok. Jane kesuwen musa wong ayu iki ta. Kowe. Ayune tumpuk. Kok malah Dasarayo lakon. Kerajaan kelaparan ngene. Hei. Ini. Neneno, ayo. oh. Ah, oke. Iki jane piye kancane, Bang? Arepe apa kok ngene iki? Apa ngene-ngene? Ora iso omong. Bisu. Iya. Ayo kita coba sing urung. Nyadak orene, Dik. Aku awake kesel kabeh. Lah kok penak kowe kok mijeti wong aku ora ono sing mijeti. Hei. Turutana. Ya. Turutana. Aja tansah gawe Kowe iki cilik kok kuat. Cok. Mangko aku Didelos training komandoro. ayo jangan bojo. bebas ning dhuwur Cedak orene sih. Aku pijeti. Melu. Cedak orene sih. Mama. Aku keloni. Wong ayu ta.
tumindak sing kasar karo kowe. Kowe mlumah tak tumpaki teko dhuwur. Ora usah gagak. Iki kesempatan saya ora ono uang. Tulungi. Bapake ngewangi. Bapake ngewangi ora trimo anake dawa-dawa. Iki menungso apa kowe rupane kaya wewe kabeh. Kowe ngecek. Mung ngarani menungso ta iblis apa meneh demit. Kowe kok lanyo-lanyo sikilmu njangkahke ana ing tlatah tambak kowe iki napa, Prai? Lan kowe sapa, Tambak boyo iki isih wewengkon ana ing Kadipaten. Anjen ora kleru. Diwanokake wae. Aku kepatih ana ing Kadipaten. Weh, Di. Kabar sing tak krungu iki tenan jebule. Patih Tuban Resa Praja iki jare wonge gedhe dhuwur, gagah piteksa. Lengoh. Jejumblek lagi iki aku tenemu karo Ning beda karo fotone. Fotone piye? Fotone mbiyen ora ana brengose iki kok wis tukul brengose. Wis tak wae obat ben tukul. Lengose akeh. Resa Praja. Nganti kowe cedhak ana ing papan gunungku ketemu pirang perkara, Sadurunge tak wangsuli aku arep takon karo kowe kabeh. Takon babagan apa? Kowe iki sapa? Diwanuke, yo iki Kang aran Loko. Loko. Iki adikku. Jaya. Wah, yan kondang kawentar Lo. rampok tambak boyo. Iya. Loko Jaya. Medeni para kawula ning Tuban. Ora kleru. Pancen kawanmu. Kaweanku. Anggonku tumeka ana ing alas tambak boyo mung bakule. Kepengin kreripih kowe kabeh kang supaya mandeg dadi rampok digalan kecil. Yen aku mandeg mok kon nyambut gawe apa? Pegawean gampang kok tak goleke pegawean ana ing Kutaraja. Contone apa? Tukang ngarit. Mo. Kowe ngon-ngon jaran, Ngaret. tukang masak yo Aku ini ngomah sapi ku telu ae ora tau tak ritno. Malam ning Tuban mok kon ngarit. Sing penting lak gajine. Ora sudi. Gajimu ngrampok piro? Akeh. Akeh ana perangane. Ora trimo atusan juta. Suwengi entuk 3 kilo, 5 kilo. Lho nek kowe ora gelem dadi tukang masak, tukang ngarit, kowe tak dadekno prajurit. Prajurit iki bayarane piro, Prajurit sesasi tak kandhani 75 juta. Aku ngerti. Prajuritmu barek-barek kae, mongko rupaku elek. Iya toh? Yen aku mau dadekno prajurit mesti ana perang mok nggokno ngarep. Lha ya ora. Mati sik ora sudi. Rupa melek kok tak dandani tak dokok salon ben bagus. Apa iki salon pas raine. Sapraja. Ya. Aku ora gampang percaya kabeh tembungmu sing manis. Mbok menawa saka glembosmu mengko aku lan ruangku yen to kelakon dadi prajurit Tuban. Kok rangket, kok jaloke pengadilan, mengkone bakal nampa pidana saka Kanjenge Wilotekta dilebokke pakunjaran. Aku tetep ora gelem nglereni kabeh tumindak. Dadi kowe ora gelem leren. Ora gelem.